Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan li ruhi almarhum Bapak Tukijo Ndagan. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa ngafihi wa'fu anhu waj'alil jannata maswahu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa nawir qabrahu wa jengalhu min ahlil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi barakati sirri wa lafzi lahu al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'u ala qamisihi bidamin kadzib. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amr. Fasabrun jamil. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Ayat 18 Surat Yusuf ayat 18. Waja'ulan padha tumeka sapa dulur-dulure Nabi Yusuf nekaake ngala komisihi utawa tumeka ngala komisihi ing atase nggawa gamise Nabi Yusuf. Wong pancen tembung gamis kae iki sakjane nek bahasa Arab komis. Ning yo cangkem Jawa to. Dadi komis angel pon. Komis niku angel akhire gamis. Harmoni komis niku angel. Ya wis Jawa kok yo. Dilalae kula ya manut sing do kleru-kleru iki lho aku. Ayo sing paling gampang gamis wis gamis. Nek bahasa Arabe komis lah tekan Jawa dadi malik gamis.
Mula sandangane wong Arab biyen iki gamis, gamis kuwi. Bentuke ya nika, dadi jubah dawa nika. Ning sing jubah dawa nika jenenge gamis terus kok dirangkepi jubah. Ya kae sing kaya biasa. Sing kaya jaket ning tekan ngisor kae iki bentukane. Terus dhuwure ngene selendang. Terus kene iki serban, terus duwe serban dubel-ubelan kae. Kuwi sandangan kebesaran kono. Lah nek kathok cungklang katambi gedawan kuwi sandangane wong India, Pakistan karo Afghanistan. Dudu sandangane Mekah Madinah. Dadi sing modele cungklang nika terus klambine dawa manahe, kathoke malah cendak. Kae sandangan harian dheke wong India, Pakistan karo Afghanistan. Nek delok film India rak sing umum rak ngono kae sandangan. Nek sarungan kuwi sandangan kebesaran ngaji esuk. Ya benar ngaji esuk. Kayak sarungan kuwi julak-juluke wong ra iso. Sarungan kok kendo wae. Tobat. Ae tegese Fauqa komisi Yusufa. Dulur-dulure Nabi Yusuf niku do teka ning gone Nabi Yusuf Nabi Yakub, do teka ning gone Nabi Yakub niku do nggawa komise Nabi Yusuf. Bidamin kelawan dosero-seri getih kadzibin kang goroh. Ae tegese bidamin utawa bidami malabisin kelawan getih rekayasa. Jadi dilapis getih rekayasa li kadzabin krana kebohongan. Mereka niku udah teka ning gone Nabi Yakub nggawa komise Nabi Yusuf, sing komise Nabi Yusuf niku dosero-seri getih kebohongan. Lah kok getih kebohongan le ngaku le muni iki gamise Yusuf, teko Yusuf dipangan macan, ning sakjane getih sing tememplek ning gamis kuwi ming getih cempe. Karena ning kono dibelehke cempe terus getihe di oser-oserke ning gamise Nabi Yusuf. Dadi karo rada disuwek-suwek kae. Jenenge didramatisir je. Gek luwes nek drama iki. Disuwek ora kelong ning disuwek dedel kene ora kok ilang ki ora ming suwek. Kesane iki dicakar macan kesane. Alah kaya wong wedok-wedok kuwi angger kon gaweke kopi, kopine didelikke terus si gulane ya didelikke terus omong kopine iki entek, gulane ya entek. Dadi iki engko nek ngombe jarang panas wae lho. Sing lanang ya omong lah ya tuku kok ya netak, habe ya sing tuku ki apa. Ora terus sing lanang wis nyoh kono tuku 50.000. Sewangun kae toh lunga dilit. Ku kok ning gone tanggane kono. Ronggo mulih ngono iki. Kesane rak kaya lunga tuku padahal ora. Tekan ngomah kopine jedulke. Gulane jedulke, gaweke kopi gelas cilik rada kenthel kae nyoh lho ngono. Karo mesam-mesem kae karang 50.000 bunder e. Nek kon drama kahanan ki pinter pokoke.
Dadi di drama. Tur ya dasare bojo lanang nek lamang bleh ngono kuwi ya ora metu. Wo cetil-cetile ora elok-elok wong ngono kuwi. Kudune ming dibleh diapusi ngono kuwi. Bojo-bojo jenengan kuwi wong-wonge cetile ora elok-elok kok. Kuwi ya nek bojone cetil, nek bojone nyah-nyoh ya aja diapusi. Sithik-sithik nyoh, sithik-sithik nyoh ya aja diapusi. Wong kowe lomo kaya aku terus diapusi. Anak kula iki lomo. Ora sejarahe kula kok ora lomo. Akeh lomo. Akeh wong seneng karo kula iki akeh. Ora kok seneng karo blegere nek blegere nyebai. Seneng karo lomo. Salju nyah-nyoh iki lho. Wong nyah-nyoh kok ngrampet ki ngrampet kok. Wong nyah-nyoh lomo kok ngrampet. Kaya wong ngarit. Resik dirampet. Wes waras ya tak kei, wong edan ya tak kei. Kae bulus kae ngono angger aku mandhet tuku apa ta apa ning kula dalan sing wong edan bulus kae. Nyerak aku wong apal. Tak kei rokok ora lencer, sak lencer wajib. Kok nggatekke aku to wong. Iki lho sing bulus iki lho. Nur? Basuki nih, Basuki nih. Seneng angger kek rokok seneng. Ming dikek rokok. Wah, nek wong edan we karo kula we nyerak. Kuwi edan apa meneh waras. Dudu sing cah cilik mlaku-mlaku dudu lho. Sing wis gedhe kae biasa. Ah nggih mbulus kula lho kae. Nah sing cilike mbulus wetan tangane Pak Parjiman kuwi. Sing cilik mlaku ngalor ngidul sarungan kae. Kae mbulus wetan kae. Ora anu ra cerak ra aku. Sapa-sapa apal karo iso. Kuwi wong edan. Apal sing carane. Saking apikane kula kok. Kuwi wong edan. Kok meneh wong waras. Wong waras sing ngantek berharap kok ro aku iki. Wakuri alan diwaca, ngrembug apa ngaji terus ra maca. Wakuri alan diwaca kazban utawa kaziban. Ngala anahu ing atase sak temene utawi lafat kaziban iku halun, dadi hal minad domiri saking domir. Dadi kazban hale goroh ngono kuwi. Hale saka domir. Ae tegese jauh padha teka sapa dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf kazibina. Hale wong kang padha goroh-goroh. Ngono kuwi. Hale wong kang padha goroh. Dadi hal isim fangil jamak kazibina. Kuwi nek diterkib kazibina bentuk nahune isim jamak muzakkar salim, bentuk sorope isim fangil jamak. Nek diterkib lho. I'rabe nasab sebab dadi hal. Ngono kuwi. Tandane nasab tetepe ya. Wes ra gantung.
Kuwi nerangke apa? Piye? Nerangke lomo ya ora mlebu, nerangke iki ya ora mlebu. Lah gek kudu nerangke apa iki? Lomo ya ora patek simpatik, iki saya ora ganduk. Ketoke ming jak maca kulhu kok ketoke kelas. Ao mafngululah utawa dadi mafngullah. Dadi mafngullah, lah terus piye? Kadzibina ngono ki engko dadi mafngul lahu keduwe. Dadi ora hale ning keduwe wong sing padha goroh-goroh ngono kuwi. Wa qaraat lan maca sapa Aisyatu Dewi Aisyah radhiyallahu ta'ala anha garwane Kanjeng Nabi. Lilane garwane Kanjeng Nabi sing cerdas ya Dewi Aisyah, putrane Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dewi Aisyah niki putra-putrine Sayyidina Abu Bakar Siddiq terus digarwa karo Kanjeng Nabi kuwi wis sing ngakon ya Abu Bakar Siddiq. Pokoke Kanjeng Nabi putri kula kudu jenengan garwa. Ternyata cerdas nih, pinter. Mang delok saka garwa-garwane Kanjeng Nabi sing sering merawikan hadis mesti Qolat Aisyah. Iki. Rung tau krungu kula ten niku ana wacanan Qolat Parjiem ngono yo ora ono. Ora ono. Maksude wong Jawa wedok kok kolat. Kolat ki ngendika. Lah niki qiraat maca. Bidamin kadzibin bidali kelawan dal damin al-muhmalati kang kosong saka titik. Dadi ra ana titike damin. Ae tegese kadarin. Dadi nek damin ra nganggo titik uduzal ning dal kuwi maknane kadarin. Kadarin iku reget-reget. Dosar-dosare lendut dan lain sebagainya dadi sandangane dadi reget kaya kesane gelut. Ae tegese kadarin. Au tarien. Dadi memang diosar-osari lemah lempung. Reget-reget nih kok. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub ngendikane bal sawalat lakum anfusukum amra. Bal sawalat balik ora ngono kuwi utawa balik ngrekayasa lakum keduwe sira kabeh apa anfusukum balik ngrekayasa sawalat ngowawahi ora ngrekayasa sawalat iku ngowawahi balik ngowawahi lakum keduwe sira kabeh apa anfusukum awak dhewe ira kabeh ngowawahi utawa ngrekayasa amron ing perkara. Ae tegese kala ngendika sapa Yakub Nabi Yakub le ngendika laisa ora ana apa al amru perkara ora ana iku kama kaya barang takuluna kang padha ngucap sapa sira kabeh. Bal zayanat balik maes-maesi dadi ngrekayasa utawa maes-maesi lakum keduwe sira kabeh apa anfusukum awak-awak ira kabeh amron ing perkara ghaira ma kang dudu barang tasifuna kang padha nyifati sapa sira kabeh. Nabi Yakub kok dapusi. Ya ora dadi kok ya wangun-wangune ya wetang kuwi dapusi kuwi. Ya Nabi Yakub kok dapusi. Nek wetang kuwi dapusi wangun wong pancen gaweane ngapusi. Mula jawabane Nabi Yakub
kowe do omong ngono kuwi karo kenyataane beda. Nabi Yakub omong kowe do omong ngono kuwi karo kenyataane beda sebab apa sing tok critake kuwi tok rekayasa tok dramatisir tok hiasi sing perkarane sakjane ora ngono kuwi ghaira matasifun ning kowe do ngapusi salah siji saka anak iki do batin bapake tetep ngerti bapake tetep do batin ngono kuwi dadi salong terus ming dungkluk meneng wae kae dadi waduh iki bapak tetep ngerti tetep ora iso diapusi kok ya waning sing tuwa-tuwa tetep kenceng kok nggih malah ana sing ngepok nggih nek ra ngandel mang goleki dhewe kono wong kula le njaga ya wis tenanan nek ra ngandel mang goleki ana sing ngepok ngeten niku ana sing ngemih-emih tenan Rama niki ketiwasan tenan kula ki ya le njaga ya tenanan ya ming teledor pokoke nggih dikelaske pipite ana Yusuf wong isih duwe cacahe 11 riki kok nek kudu butuh kanca pendak dina awan bengi saka 11 niki mang milih nggih nek Yusuf ra ono mang milih sing tuwa dhewe ya kena nek pengin sampean tambah rekoso karo sing tuwa digetak lho rekoso ndasmu kuwi lha sing ngomong sing tengah kok ya kuwi iki sing ngomong sing tengah lah ya niate men golek sikap istimewa golek sikap diwongke utawa dianake ning ngene Nabi Yakub kok ya wong memang asal usule iki cemburu karo Nabi Yusuf. Lah Nabi Yusuf ra ono rak karepe terus kuwi sing diceraki mula gandeng Nabi Yakub ngendika ngene rak terus omong-omongane utawa argumene niku rak ngono kuwi mboten susah-susah wong ya kabeh pun kedaden. Nek cara basa Jawa rak ngono kuwi. Wong ya isih duwe 11. Pipite Yusuf ilang isih duwe 11. Terus sing kae kakangne caket sing isih mbela Yusuf kae sik jenenge Kaldeban apa sapa wingi kae. Yahuza niku jenenge. Yahuza kae langsung usul. Kula nggih siap Rama ngladeni jenengan, kula nggih siap. Karo sing rada dhuwur meneh getak. Bayi wingi sore dresel-dresel. Ngantani Rama, ngantani bapak ki iso ngopo. Ya rada cemburu meneh urung sida dipilih wis do cemburu kok. Wis do cemburu. Niate men supaya diwongke ning Nabi Yakub kadung susah kok ya. Pokoke mang milih Rama niki saka 11 niki. Ra milih. Wis bacot lara ati to ora milih. Lah terus pripun? Njaba sing ngenteni akeh. Wah iki kok anu kok gesek kok terus menggok. Wah cetha. Susah bar wis ora iso mikir. Susahe pol Nabi Yakub jan ora iso mikir. Judeg yen mingkur muwun karo muwun ki susahe priyayi. Mula priyayi ki nek susah bahasa krama hinggile muwun. Kuwi nek priyayi. Nek kaya sing wetanan iki nelongso. Nelongso. Ming nelongso.
Seraca cekel ndak dina digrumung. Gek pendak dina komeng dijanganke lompong wae. Kadang nek rantek dinget ngantek 3 dina. Lompong kok kaya bubur. Anget-ngetan 3 dina. Lho, kula matur jangan lompong sing riku ana sing bengok enak. Kamangka kula ya mangan wegah. Lah niki wau dalu kula ngisi pengajian ning Depok Wonolela. Kula nerangke lho sampean ya lucu kok nek dipangan radoyan manggahke. Nek sing bener iki tak ya keke wong langsung bengok. Ibu-ibu langsung bengok. Lah terus pripun niku? Wong kene wae radoyan kok ngekeke wong. Ngekeki kok sing radoyan. Kula langsung dibantah ngono kok. Wah. Lah wong ngekeki kok sing radoyan. Kula ya bengok genti. Lah nek sing doyan mangplok dhewe kok arep ngopo aku. Lah sing doyan mangplok dhewe terus piye kuwi aku ya ngono kuwi. Sing doyan plok dhewe sing radoyan ra penak. Dalile wong cetil kok kan ngomong aku ya ngono. Iya ki ngaji padu. Oh ya Allah. Waduh gergeran kae sanding itu di enak aku ngajar. Lah nggih lho wong radoyan kok mosok ngekeki wong sing radoyan. Lah kok bungok meneh. Ha rumangsane sampean radoyan liyane ya radoyan. Lah tenang kok terus piye rezeki iki? Karo Allah ki digawe nek sampean radoyan, ki liyane mesti doyan men iso dadi rezekine wong liya. Niku ora dadi rezekine jenengan sebab jenengan radoyan, karo Allah digawe wong liya doyan. Men barang kuwi iki dadi rezekine wong liya. Ning akhire jenengan teteki wong ra dikekke kok. Berarti jenengan ki nyumpet rezekine wong liya. Aku ya ngono kuwi. Kapok ora kowe. Jenengan ki netek-neteki rezekine wong liya. Wong kuwi iki nek dikekke dadi rezekine wong liya je manggahke. Bahaya lho kuwi aku tak ngono kuwi terus. No nyatane niki wau kula ngomongke jangan lompong. Kalau kae sing kula nek kuwi malah enak, Ji. Malah enak wong iki selerane lompong, bung. Bang gedang. Apik mula sugih pol lah panganane omong kok ngono wae kok ya. Sugih pol terus gembine ra ilok-ilok. Jak jajan ning petel bakar Kaji Papat Jalan Wonosari ono bengok-bengok kaya. Yo anu yo mangan anu petel bakar ning Jalan Wonosari Kaji Papat. Lompong we wareg kok lereka-reka. Bunge malah sip. Kriuk-kriuk. Nek bung kene ning kula tau dolan ning Ngawi. Ngawi. Sanding anu kono, sanding wisata apa to kae jenenge? Ana wisata. Si air terjun kae apa to? Saiki mara ning gone dulur ning kono kuwi. Kono kuwi favorite karo pintere jangan bung. Angger ndono pokoke istimewane jangan bung. Kula ya sing dhewe mamang disuguh bung. Ning kok bentuke basan dadi jangan kok ngene to Bu ya. Ha melu mangan kok nglenggut lemes-lemes anu kae sih. Kok lenjangan pinter. Bung kok lemes-lemes anu kae. Padahal nang omah kae kriuk-kriuk sih. Aku mah kuwatir kan kok nek nang omah mangan bung kae gek tukul jeblos ndas ae. Ya wong atose lah ya. Nah ternyata memang faktor utama riko niku warga sing kula parani niku ki isih desa banget kae gek empring-empring apa kae akeh dadi bung ki apik-apik kae kok ya
Bung kono iki apik-apik ora kaya kene bung preng ngapus. Ayo brontok sak ususe kok ya. Kono iki pringe apik-apik tenan ya. Ning sanding wisata iki. Lho ya suwe banget wong zizah niki isih cilik lho ya nek. Lho nek jenengan percaya akibat cemburu, akibat iri itu jedulke kelakuan-kelakuan sing kadang kala anu ora terpuji, kadang kala kelakuan iki terus cinacak. Omongane ya sok terus ramutu wong-wong cemburu karo iri to niki iki cemburu karo iri. Ngen-ngene pokoke ngedohke nyingkirke sing diireni kuwi, nyingkirke sing dicemburoni kuwi ngen-ngene. Dan ini saka sudut pandang agama cetha dosa. Dadi sing nyatet nalika duwe kelakuan kaya keten niku ngatit. Karo Kanjeng Nabi mula dikai pengendikan bahaya, dikai pengendikan sing bimaknana warning bahaya. Ini bahaya anu lampu kuning kok aja ngantek. Lah salah satu pengendikane iri dengki kuwi iki ngobong ngamal apikmu. Iri dengki iki ngobong ngamal apikmu kaya dene geni ngobong kayu sing garing. Lah kok iso ngono karena bar kuwi, bar iri dituruti, bar cemburu buta dituruti. Niki mengke iki kelakuane elek. Sing ternyata kelakuan elek itu nuwuhke dosa sing gedhe. Nuwuhke dosa sing gedhe. Nek dulur-dulure Nabi Yusuf nyatane nyingkirke Nabi Yusuf. Iki dosa gedhe. Nek sing umum nek jenengan gatekke mang gatekke. Angger muni wong kok iri dengki niku mengke mesti omongane mitnah sing diireni iku. Mesti mitnah. Maksudnya piye carane menjatuhkan orang itu nganggo omongan, nganggo pemberitaan sing mayoritas goroh ora nyata. Lah ngelek-elek wong kok goroh ora nyata, sudah ini fitnah. Jenengan ngerti di fitnah niku Kanjeng Nabi ngendika al fitnatu asaddu minal qatli. Fitnah niku luwih berat bebane, luwih berat pertanggungjawabane bangane mateni. Oh, jadi niki hancur ngamal apike tek ya efek negatif saka cemburu, efek negatif saka kita niku iri dengki niku fitnah masalahe. Lho. Bahaya tenan sih. Wong cemburu karo wong ora seneng ki terus nek omong ngawur. Mesti ngelek-elek wis sing ra nyata. Misalkan kula iri karo sing wetan kuwi. Misalkan kok iki nang ati iki iri mangkel wis. Iki kok angger omong ning jaba kae. Dilalae kok ya ana dalan, jaba iki takon daleme pundi? Ponggok kula. Wah, nek ponggok kalih nggone anu Pak Wetan kae. Iki mung upamane sih kok. Ya kula anu, lor kula nih. Wah, kula lor. Kenal, nggih kenal kok ya. Kula kenal kok ya. Anu nggih nek nika iki wonge jan ramah karo lemah lamah. Ngertine jenengan. Oh. Patut iri kok ya kula, patut iri. Ketoke lah kula iki cerak luwih ngerti, Cik. Kula iki cerak luwih ngerti. Nika ki iso ngono kae wae tek ngakali sing wedok. Wah, ora tau ngono ku. Iso ngono kae iki kula iki ngerti banget tek ngakali sing wedok. Wo, mah apik nika. Nek jenengan ngerti nika ki ngedol jatahe sing wedok. Kamangka ora wong cetha dhewe melu sing wedok. Lho. Piye iki? Ora dadi fitnah to? Iki mung nerangke fitnah sing kok walah jenengan terus gathuk-gathuk oke.
Iki ki nerangke gambaran fitnah. Kenyang. Dirungokke sita. Wong cetha kenyataane we uripe ning gone sing wedok ning kula fitnah muni ngedol gone sing wedok ra wis ngalor karo ngidul. Wong cetha uripe we ning gone sing wedok kok kulane omong walah nika iki jan tegelan tenan. Ha pripun apa-apa apik apa-apa duwe iki ngedol gone sing wedok. Mulai mitnah ra ya sak pole to. Kenapa kula mitnah ngeten niku? Karena kula iri. Kula niki wis dosane ra umum. Ha mau sing tekon kula iki ket wingi ket mbiyen ngalem nyobya-nyobya wong kuwi badhe krungu keterangan kula sesuk wis mulai sengit. Lah ning padha karo kula menanam kebencian orang yang tidak tahu. Iki sesuk selama dhek sengit terus kula dosa terus. Selama urung ana klarifikasi sing genah kono kok sengit terus wong sing gawe sengit kula. Lha niku kula dosa jariyah kuwi. Ya padhake. Wis ben do mikir kok mula. Mula aja seneng sak ngono kuwi. Kuwi iki ora ana apike. Ngamal jenengan tek karena jenengan kekiriman dosa jariyah, dikirimi jariyah terus kono selama sengit. Dulae kono ki yo omong karo liyane sing padha kenale, liyane melu sengit meneh. Wah, ngeri ya. Ora yo nek iso ki ngapik-apik sing sengit men seneng kok malah digawe sengit. Oh, senengane kok. Mbok yo nek nang jaba ki ngapik-apik kula ngono lho kok lho. Wong elek-elek kula wae jek kula ki ra ngerti jluntrunge kok ngerti iki dijotak. Oh, iki mesti wah sekolah lambene wong ngaji kae aku yo ngono. Anjuk ceke akal. Mula hati-hati to. Wis niki dadi semacam peringatan keras, warning kuwi mau. Peringatan keras supaya kita niku hidup dengan akhlak yang baik, dengan sikap yang baik, duwe dulur sapa-sapa sehingga Serawung itu indah sekali Serawung niku. Lah ten niku iso nekake ngamal-ngamal jariyah, ngamal apik sing bejakke kita dunya akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.